Masa wae gumun, Pak Dik? Gumun. Gumun karo sapa? Iki lho. Nyapa? Kok urip ngono biyen iki. Wes gak gelem diatur. Masa gawe budrek? Pengene ngatur. Ya liyane to sira kuat, budrek kabeh bodho. Iki ya. Jadi cacah, wis diumbar wis. Sing penting ora mantan duran ngono. Kena mantan duran lagi di masa nanti kandani westal apa? Westal lah, gue baterai kita serai samuni ya. Agar kau nemuni westal lah, guys. Tagline nih. Lucu banget, lucu banget. Joloteng Wijaya. Kok iso urep mana? Kok urep mana, Pik? Sampai mulai gumun ya? Gumun. Kok sampai umur berapa tahun? Ah, apa sih? Enggak, umur 30 berapa? 30 berapa? 35. 35 atau 36? Awet termasuk ya. Awet. Tapi wis arep dijotosi wong ping pira to? Model ngene iki awet pi. Masa? Angel matine model ini. Tenang, tego umur wong. Tego umur iki gak mati-mati. Lah nyapa? Ya wis tenang. Donya desain ngene iki. Sulit. Heeh. Dadi nek gue bekal wong ben iso mlebu surga iki karena iki. Guyu iki. Edo. Masa ben apa-apa wis talah. Wis talah kon iku ngono wis gak wani muni kabeh. Wis pitung kota ya. Masuk bed kok kelakep wis. Kok dikunci wis. Padahal sampean kunciane masuk bed kaya iso ngandani gitu. Kaya ngono ya. Jebul. Jebul blangkemen kaya somong lho ya. Akhir muni wis talah iki. Wis talah kon iku. Angel ya dia. Angel. Apa keluhane berarti nyopir ngawur terus? Gak ngawur. Tapi maksudnya lurah selama bar di Senen iki kae wis mulai minah. Apa nek anak story WA ne sapa kae sing ben anak nyalipe. Wet, sing ada kono. Yo, koyo terakhir-terakhir dikocok awake dhewe. Maksud dikocok? Dikocok. Nenek sak anyar diospek. Diospek. Ya sing kawak-kawak itu. Ada anak baru ini. Apa? Ada anak baru ini. Kono muni kono aku wis guyu wis. Sikil tak pancet nang ngarep kae. Ngomong ini. Lha nyapa? Loh. Tak kerep cokor ben gak dedek karep iki. Kok iso? Tangane sak kene to pi. Ora mesti kerep. Ubi kok pro teko karep ben gak buri. Sopo? Mas Ben. Sopo? Glodak ngarep. Sampe ne bagus sopir. Direm. Ya Allah. Iki lho kaget iki gondrong barang iki. Oh ya. Turu aku cok lugur ngene. Masa lugur? Blok. Alah. Ceplok kok gendong. Masa nek ditegur wis ta lah. Wis ta lah kok iku ngono. Nyocot ae. Ya Allah. Maksudnya kuwi lho kok ya urip kok model ngene. Kok dikek urip ngono. Ijene umat jenggo ini. Ben lahir piye ta? Sesar normal pian. Sesar wae normal. Dukun ya tanda modelnya dukun iki. Lahir e ngono. Wis talah, wis talah. Lahir wis talah. Heeh. Ketoke ibuke anu kae. Apa kae? Arep bayak ya lho. Bidan dukun suwi iki mrocot. Dadi gak go dukun iki. Gak go dukun. Mrocot dhewe. Mrocot dhewe. Utawa didek. Lah are-arene pas dipendem kuwi didukiri asu. Apa didukiri kok? Digerongi asu, dipangan asu. Ya Allah. Makanya dadine ngene. Dadine ngene, sak kabeh dhewe. Ora kira gak kendalikan iki. Masa gak kena kendalikan? Modal ini gak kena dikendalikan. Ayo. Aku sih ora kasih arek nutupi yo ora wani. Iwa ngomong. Iya percuma. Percuma. Melok-melok. Masa itu tuturnya percuma? Percuma model ini, karena dia punya prinsip. Ya sok bener. Terus pokoknya dia ini mau bener ya aneh aku ngono. Dia ini masih bener. Model-model ini cara kewan zebra ya. Kok ini zebra? Zebra. Ya zebra dulu pernah berusaha menungso iki jinakno zebra tapi gak enek siji pun sing wong numpak zebra. Iya. Slentak cangkem ya wong. Kuwi momo dinggo buntut kan slentak model ngene iki dinggo ndas brek. Brudut. Ngerti brek. Iya. Bahaya brek wong ngene iki. Angel, gak bahaya angel. Wis gak kena kendalikan. Gak jinak. Gak iso jinak iki.
Musuh ya dor kowe wis. Musuhe didor. Dor. Kowe wis. Angel model ini. Gak iso. Piye to tau tak lakuanmu koyo ngono. Terus nae. Terus nae. Tapi butuh ya, ngomong ngene iki butuh ya, Pak dia. Butuh, butuh karena kan, kadang teman-teman iki butuh ngene iki karena bisa cerita. Semangatnya gede. Tapi ya ngawure. Dilongi ya? Iya. Dikurangi jane. Ngawure malah gede ya? Iya, karena adanya kaya Mas Heri Otong ini sosok model ngene iki awake dhewe dadi semangat pi. Mergo kadang megelnone pi lho. Gara-gara awake dhewe emosi ngono. Perkara kerupuk wis mesu. Wis langsung turu, ditakoki semua. Perkara kerupuk. Perkara kerupuk lho. Mencurang. Alah alah. Ditakoki wong wis gak jawab iki. Piye to kerupuke piye? Alah alah, apa kek? Rawon lho, rawon. Gene kerupuke karpe iki aku ngerti. Bayare ngguri ae. Oh, dek cek iso njupuk babat, cek iso. Ora dibayar sik karo masuk bed. Iya kayak ibu. Ya ora iso ibu to. Tak ibu temane bayar dhewe to. Lah nek sae piro? Ngomong apa iki? Si teh ora enak. Gak godhek blas. Alah alah, tanggo apa? Sing muter. Muter mudun iki. Golek parkiran muter. Ning kampus gae lho. Sing kami mangan ning warteg lho. Nyapa? Oh iya. Anu, dalane buntu. Iya, diuter lo UMM. Sing UMM tuh lho, kampus UMM. Oh, Pak Dik manut nek Pak Dik. Manut aku. Tego ning dia manut ya, Pak Dik. Manut sopir ya? Enggak, kan dikira dalane buka tuh, Pak Dik tuh sing muter lho, Pak Dik. Ya make sasar. Kae lho, Mas. Kesasar ning situ. Sing kelu. Kampus. Gak paham Pak Dik, pokoke manut to to. Tego ning dia manut to. Manut aku, sementing gak tego ning iso kambangan ngono. Kan iso kambangan. Nungso. Wo wong sale gek bales sih sampai ketemu ning ngono, Stephen Wongso. Oke, okay, pen. Oke, okay, bos. Masa sampean penasaran Otong naik panggung? Penasaran. Nyapa sebabe apa? Yo karena kemarin gak sempat ngrungokno full materine ngono to. Nah, jadi kal kono naik. Naik no, aku seneng pomo kon ngantar, kon gendong, kon mangkul gelem. Mau unggah panggung? Tak unggah nang panggung. Nah, bila dia bersedia. Wih. Pekalongan ya, Pekalongan. Angger di gedung Pak Adi ya. Entar gedung. Masih kena gedung. Tak panggul kok reok ngono. Kowe kan joget ngene. Wes. Musik jaranan lah iki. Tak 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 yo tapi kayak gini, pundak gini. Pekalongan ya enak ya. Pekalongan. Seru Pekalongan tenang. Wes sawer 100. Wes sawer. Tak sawer 100. Aku nyawer 200. Lah lu 300 ya. Nek sawer tenan. Ini nambah. Dupi tetap. Mbok arek njaluk wong sawo, wong sawo nyawer 200 500. 500. Ora. Ke 10 menit lho. 10 menit lho. Pak Dik pengen roh. Pengen roh tok aku. Kowe kene panggung piye? Heeh. Nek opener piye jere? Opener jere otong. Iki gak usah pe di mbok tanyakno iki ngenyek model. Bisa ngenyek. Masa ngenyek, Pak Dik? Angger. Ngene tok. Opener ya? Di piye? Wong guyung mesti ana. Wah. Ngono. Pokoke nek gak otong kurang lho. Kurang. Dimakani sampe penasaran. Datang. Wis gak wani, Pak Dik. Muga males. 500. Ora. Kowe gak 500? Yo. Ora. Kenapa? Yo. Kan 10 menit. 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 Mana sih karena apa? Mana saya. Ya wedi, Pak Dik.